Kenalan iku mangke ageng. Kale keman tak kira ndek kono. Aku wis takon mlebu. Liwat buri iki bano dangdutan dhuwure iki. Lokasine teng celake Gapura. Celokerto kampung petik jeruk iki lho Mas.
Desa Selokerto iki lho Mas. Dek cideke Gapura iki lho Mas. Gapura Kampung Katinang Selokerto Kampung Jeruk iki lho Mas. Pikirane ketok pucuk-pucuk kok. Pokoke 50 meter teko Gapura apa iku Selokerto Kampung Petik Jeruk iki lho. Aja sing ndek dhuwur, lek sing ndek dhuwur dangdutan Mas. Soale ana dua lokasi. Iki sing cideke persis dek cideke Gapura Mas. Oh, Selorejo. Jaga kesehatan, obat diombe. Ya. Ojo galaksi ae. Ilingo lek rematik iku matone kalau dadi gawe anak karo bojo. Waalaikumsalam Mbak Rini cantik. Matur suwun sampun hadir iki lho kula sepilaken kesenian Bantengan Campur Sari Putra Jati Mulyo. Kali kesenian pencaksilat dan Bantengan Singo Sejati. Punya namanya Bantengan ini 3 grup ya Mas. Lek tuan rumahnya Putra Jati Mulyo Mas. Kota dalam provinsi punya hadir bersama dengan Mister Guna. Pimpinan Bapak Saiful Sesepuhe Bobo Suwoto. Ngekeno senang apa? Tenang ya. Lokasine ten iki lho Gapura Selorejo. Rondo kuning. Tandiri pun hadir. Wow, awan pun main tapi kula sing awan boten semerap grup lek sing bengi iki 3 grup Mas Bantengane Mas. Manik Astagino kang ngawuriti nampa dening Mbok Rondo kuning. Cindine iki wis siji. Iki paweling ini ngerti nampa teko Rondo kuning. Nek siji beda loro. Iki siji ya. Masih bersama dengan D Hartati punya PGM Indonesia. Terus ojo awan gede. Pihak. Boten Mbak Rini. Soale niki ten Selorejo ndau niki. Mbok niku mau jadi pulau Soro. Wego. Kok gede niku? Jadi tuan-tuannya kan Astaginopo Dikar tapi cindi maning Astagino kan tinompo saka Mbok Rondo kuning. Iki lho, aku gak wedi karo iku ah. Cindi Mbok Rondo kuning ya iki. Pawelingnya ya iki. Iki lokasine ten Gapura Selorejo niki lho Mas Kampung Jeruk. Muncak ini. Untuk malam hari ini 3 grup Mas. Aku gare bengi ayo tok iki lho. Niki Bantengan niki Mas. Kali gumbingan. Obatnya diombe Mang. Yo, arek-arek yang ngono. Kaya makmun. Watu kan ngomong ayo. Niki sing nonton napa? Jujure tok Bro. Tukang biodone Mbak Rini. Ada super barangan. Ketara, cindik nek paweling kang tinompo iki gak kira. Soale napa? Iya. Dia enggak ada gawe niki koyo ae lah niki sing nonton sing napa niku tukang biodone. Nah niki. Tenang. Soale niki wau kata barengane. Kurang kopi. Kula ten mriki sing penak sinyale Mbak Rini cantik. Oh, jenarare gagas. Aku kok pengen duel ambek sampean. Non? Duel. Duel. Duel lah kita apa? Lah kita kemanggap aku laki-laki apa kayak duel. Harga diriku tak jogo, Mbak. Aku yang punya harga diri. Aku rata jual mahal. Cinta tak terbisa. Niki kesenian Bantengan Putra Jati Mulyo Mas. Pimpinane Bapak Saiful Sesepuhe Bapak Suwoto. Lokasine niki lho celake Selorejo. Gapura Selorejo Kampung Jeruk niki lho Mas. Persis paling 50 meter wis.
Karo nggone soalnya sone deket di pinggir rembong, Mas. Wis. Lek sama sing ndek dhuwur iku dangdutan. Nggih, Mbak Ola, lokasine Tendau soalnya dino iki kata barengane. Cinta gua bisa pisah dengan cinta sak rambut. Mas Wijaya, pemainnya urung teko Mas sebagian Mas. Pemainnya dereng rugi. Wah, iki tak teko niki.
Tan Gapura Selorejo Kampung Jeruk niku lho Mas. Kaya sumpah bektine. Persis tidake Gapura iku lho Mas 50 meter. Sone wis di pinggir rembong Mas. Sampai pisah ya Mas. Nggih Tan Ndau. Kata-kataku Kan Gapura Selorejo Ndau Mas. Rasa hatine kaya aku rasa pisah karo dirimu. Tapi sing ndek cidake Gapura ya Mas, lek sing ndek dhuwur iku dangdutan Mas. Kaya ora ana pepalang, kaya ora ana wong wanita liya kang ayu kajaba sliramu cahayu. Apa nangis? Apa kok nangis? Apa kok nangis? Lah sampean sampe ngono-ngono. Saking udara sore udara sore. Ya aja terbaleni. Omahku panjang omahku udeng ya. Iki Ndau Selorejo iki. Aturan monggo diungahaken awit wonten Bapak Saiful badhe ijab syukur sing kandidatur monggo dipun ono barengan akeh lho Mas di daerah sekitaran Ndau saiki Mas. Kalau ngantos paripurnane adicara. Iya Mas Bayu, aku mang munggah nang dangdutan ndek dhuwur kono. Aku mang kan nerabas liwat gangsiran telkung ngono ah. Ndek dhuwur ana dangdut. Nah, tapi sinyale angel. Aku tak ndek kene sing penak sinyale. Ruwame sing ndek dhuwur sing ana dangdut. Ajeng Febria, wencene dan adude. Ruwame ndek kono Mas. Dangdut apa mang iku Kang Deso, aku wis kadung ndek kono mang. Tanggal 17 Dendi ku. Operatornya aku urung paham ya Mas. Assalamualaikum, assalamualaikum. BM manajemen. Nyalon ini seorang bumi kaki, seorang bumi kaki. Lokasi Gapura Selorejo Kampung Jeruk. Aku Bapak Saiful Hajat. Amin pun saya kula susulipun saya belajar sesaran keluarga besar PJM. Badhe kawiwitan dikarbar kala bareng muga kalis ing sambikala. Baiklah sampun atur dening Bapak Saiful kondonya Kang Arum. Kandidatur nyati sengobok kamenyan syariknya dok gandani Rasul. Putih rupanya rum gandani sejagung Yo amene jaman Jakarta putih yo tanggal 17 yo. Tahu bakalan cinta bakal gudumanten kaki pemangku. Nini pemangku papat keblan kali pemancer. Tan celake Gapura Selorejo Kampung Jeruk ini gandol watu gandol. Kang rumeksa wonten Tladan Agung Dusun Selorejo. Walah yo kirim mono lek pamit Terus wis katuan ana luncur aku. Karo saking pertapanku rawuh sak tengahipun bali aku ngerti nyecep. Dendaran kalau aku benar sekolah. Tan celake Gapura Selorejo Kampung Jeruk iki lho Mas. Nah, niki pemaine kae teko iki, pemaine bantengane. Dengan dipun amping dening Bok Solomon Jin Banaspati kedua teten luk-luk minangka nyecep bandonya Kang Arum. Kirang bondo kirang rasa nyuwun samudra pangasawi. Pinaringan rahayu wilujeng slamet kalis ing sambikala. Sampun abeh tanpa janji, sampun nyoba rugi menapa-menapa. Pinaringan jati rasa, jati raga, jati wali, jati Mriki Mas sinyale diparingi wifi ambek sing gak dajat. Pinaringan rahayu riman slamet ngantos paripurnaning aji. Rupeni tuan rumahe putra Jati Mulya Mas. Kali kesenian bandengan Balak sejati. balak maketan, balak saka kulon, balak mengkulon. Balak saka kidul, balak mengidul, balak saka bali omong kalon. Posisi celake Gapura
Gapura Selorejo Kampung Jeruk Kang nyecok bondono kang ngambyar-ngambyar. Kadya segara tanpa wates lokasi rahayu. Gapura Selorejo Dusun Selokerto Ndau. Ingkang nyuwun pantun dening para santri boko amegam jemeti mobat pemabit kedene sabujang aren. Pating jlebur pating jedor suarane kang besepuh kusing kamenyan. Kang bisa becak awak tondra irama becik ketete ala ketara manungsa urip bakal nemoni panggoda gedhe cilik. Sapa kang nandur kang becik bakal tumomo, sapa kang nandur bakal mundhuh wohe pakarti. Mangkut Ratunggal lokasine ten Gapura Selorejo Kampung Jeruk Ndau niku lho Mas. Loro Iya Mas sampean Gang, iki dalan gak ono sinyale Mas, aku mrene. Bo arijat bo ajijat waseso Tangawar wisadanipun kang kasebab boten Kula ten kasebab mriki diparingi wifi ambek sing gak ada omah. kanthi dipun palilai dening Nini Semara Bumi kaki Semara Bumi kang kasebab amin amin nuwun sewu mugi Lokasine kita di sakti Selorejo talis sambekala Jeruk Ndau iku lho Mbak Cinta. Dhuwure Tegal Weru. Ini dalane ten Jember Bendo Ndau Mas. Iki dalan Putra Taruna Jaya napa ya napa ngoten lho pokoke wonten Taruna Jayae. Sakraho alis sambekala Zaman ningali lek kula kan saged hebat to sing saged ngelem. Lama saudara saya di depan. Lama saudara Muhammad. Madani lokasine ten celake Gapura Desa Selorejo Kampung Jeruk iki lho Mas, dhuwure Tegal Weru. Tiga grup Mas. Matur sembah nuwun kadatur para sesepuh pini sepuh haji sepuh ingkang berbandu dening Bapak Saiful Adi Saputra dalah sesepuh pini sepuh ingkang sampun manunggali ngrasa sak tengahipun baliakum kanthi atur ijab mugi-mugi tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala peparing kelencaran ngantos paripurnaning adicara. Terima kasih dan juga terima kasih tentuipun dengan satu agenda pada malam hari ini. Walah nggih Mas Agung. Pria kula sindene mboten pati kenal niku. Tidak menginjak acara inti wonten
uga urut renjening adicara ing dalu sakmenika wonten sabar penghormatan pencak silat dari sesepuh bini sepuh juga saya Hajat juga para tamu undangan yang sampun rawuh juga ada rekan-rekan seni banteng dari Mall Raya ada Putra Jaya Sakti ada juga dari seni banteng Singo Sejati juga ada Merotnya Jawa Timur dari keluarga besar PJM punya. Terima kasih juga terima kasih. Oke, terima kasih juga motor Simbah Nuwun. Kebiar adiluhung seni tradisional Jawa Timur campur sari pencak silat seni banteng Putra Jati Mulyo. Yang dikomando langsung bersama dengan komandan saya Bapak Saiful Adi Saputra. Kita asem goyong bersama dengan Revan juga Bang Jonya Indonesia atas audio sound system teriring dengan para ngerawit Madya Laras PJM ingkang dipun pandu dening Cak Dimas saha Prapanca. Nuwun matur nuwun. Kancatur homulun basuki langgeng swastiastu. Dhumateng para bapak ten ibu ingkang dahat tinormatan. Kula salami sejelipun saya belajar Bapak Sucipto adalah ibu sekeluarga kancatur dalakan sesarangan keluarga besar Putra Jati Mulyo campur sari. Kancatur nuwun kula nuwun ini semara bumi kaki semara bumi kang rumpeksa sak tengahipun Balai Agung. Kalau salami susulipun saya belajar unit di Balilah di Pangestu. Lagi dipun atur ogat reruncing adicara ing dalu sakmenika. Lagi dipun kita bagi sampur kirangan nuju prono kula mandung sawu prak nyuwun samudra pangasapi. Ogatur salam rahayu. Dhumateng para sesepuh bini sepuh aji sepuh tokoh masyarakat alim ulama teledak dusun Selorojo. Ugi jajaran keamanan Babi Katimas di Makoramil ugi jajaran Limas ingkang sampun nderekaken izin saha keawanan. Kancatur nderekaken Bapak Kang Mantu Gati Bapak Sucipto adalah ibu sekeluarga putra putri pinangkanten Sarimbit Dimas Bagus Irwan adalah Nimas Ayu Putri. Mugi-mugi dados pinangkanten Kang Sakinah Mawaddah Warahmah mimin lan mintuno. Allahumma amin. Busana cekap panggih berkebatur satrepun panjenengan mirsani gemblek garing adicara sesarengan keluarga besar PJM Putra Jati Mulyo. Monggo kita sami miwiti anggelaripun aturipun pambukaning adicara sesarengan dua bersaudara Mars keluarga besar campur sari pencak silat Putra Jati Mulyo. Nuwun.
sesuai dengan Mars keluarga besar BJM Putra Jati Mulya Kang Sabarator Bareng-bareng. Menginjak acara itu tentunya sabar penghormatan dari sesepuh ini, sesepuh juga jawara-jawara juga aktor sebagaimana yang sudah hadir pada malam hari ini. Katuran menginjak acara itu tentunya sabar penghormatan dari Saiful Hajat Bapak Sucipto sebagaimana diwakili langsung oleh Cak Ji. Tentunya pun yang sudah bersedia memberikan satu syukur terbaik pada malam hari ini. Kalau saya tidak untuk sasaran pagelaran teriring dengan tebang-tebang campur sari lenci, ada Syok Lawat Nabi. Juga didokumentasikan bersama dengan konten kreatornya Jawa Timur, YouTuber dikomando dengan Basudewa Channel Official. Walah nggih Mas Prasetya, monggo hiburane. Yang sangat penghormatan tuan rumah Saiful Hajat yang diwakili oleh aktor kami bersama dengan Cak Ji dari Kota Malang. Diakoni lokasine ta Desa Selorejo, Dusun Celokerto, Kampung Jaruk, Mbak. Kamu mundur sih, iki gak ganggu. Lokasine ndek Dau iki, namune lokasine Dau. Ringoro Karnaval Petung Sewu Selorejo biyen iku. Yo lokasine persis di sore panggung kehormatan pas seksone Riswada iku. Mas Basri lokasine niki sing nonton sing gak ada tukang biodone Mas, sing gak ada hajat. Monggo sampean meluncur ben kata sing nonton. Walah yo Cak Munir. Lokasine to Desa Selorejo, celake Gapura Selorejo niku lho Mas. Sing biyen ditamel napa? Panggung kehormatan Karnaval Selorejo Dusun Celokerto Mas. Dhuwure Petung Tegalwaru. Aratan Petung Sewu. Kami dari BJM yang mau memperkenalkan siapa diri atau yang mewakili. Oke. Boten tuan rumane niki Putra Jati Mulya pimpinan Bapak Saipul sesepuhe Bapak Suwoto Selorejo Dusun Celokerto Dau. Kanisa lokasine celake Gapura Selorejo Kampung Jaruk niku Mbak Nisa. Sing ten dhuwur niku dangdut ajeng Febria. Iya Cak Munir nanggapno tukang biodone. Lah sing ndek dhuwur iku dangdut Cak Munir. Sing rame sing ndek dangdut iki Mang. Walah
Oh, tambure iki Mas jancuk rawon. Mana dam? Ya, semakin malam semakin jadi sama dengan keluarga besar pengajian campur sari Pancasila Putra Sakti Mulyo. Oke. Sambur penghormatan mengawali samburipun Bapak Susito sebagai sambur aja. Sebagaimana dihadirkan oleh aktor kami dari Kota Malang, Cak Cina Koordinator Barborno. Sambur sasipun menginjak acara penghormatan sebagaimana dari keluarga besar. Pimpinan kami juga komandan kami dari Putra Jati Mulyo. Aturan untuk Bapak Saiful Hadi Saputra, kalau saya tidak akan sasana pagelaran atau yang mewakili teriring dengan tembang-tembang campur sari Soto Madura. Reketan sing jual Cak Sok. Thank you. Cak Saiful ada sing beli di Hartati. Ada nyaman. Jual soto. Ada sing jual soto Madura, mereka soto kan peloan. Dagon-dagon ya. Ya Mama tuh. Kang Deno tunggu. Tunggu. Jeruk Ya, iki. sama penghormatan dari pimpinan kami. Mas alamat lokasine kan celake dapur. Kalau rejo kampung jeruk niku lho Mas. Pun wonten sone ten pinggir embung kalian yang dodolan Mas. Ya,
Kampung Jeruk niki bolong. Lokasine di Gapura Selorejo, Kampung Jeruk. Pokoknya persis ide ambek Gapura iku lur. Paling 50 meteran soalnya wis ono sone di pinggir rembong. Sing jual Mana lokasine Selorejo, Dure Tegal Weru. Dau iku lho Mas. nyaman Cabayu pasti dewa itu. Malah nggih Pak Maji. Sinyale rada angel iki. Ra untung. Anake Bu Mukti lokasine niki Ton. Gapura Desa Selorejo iku lho Pak. Dure Tegal Weru. Zaman pokoke teko Gapura Selorejo iku wis Pak ono sone di pinggir rembong. Iya Pak Fauzi sinyale mulai rada berot Mas. Lah YouTube pancene rada abot Mas. Penahan TikTok lek gawe ngelem. Gak layak sing nonton kok moro ilang kabeh. Lokasine niki Ton. Desa Selorejo, celake Gapura, Kampung Jeruk niku lho. Iya Mas, lokasine lumayan adoh. Lek sampean pengen delok dangdut di dhuwur ono dangdut Ajeng Febria. Sampur penghormatan dari keluarga besar pemimpinan kami dari BCM dan Sampurator Paripurna. Sampur salsipun, sampur penghormatan mewakili dari keluarga besar seni bandeng Single Sejati dari Kodia Malang, betul-betul dengan teriring tembang-tembang senang di nada senandung irama. Besok pote Sone Mas Revan iki, Revan Audio Sone Mas. Saya kira Sone Son Mas Revan Audio. Ade untuk besok pote Sone Revan Audio. Jadi emang minta sakera. Oh sakera takkan bisa. lalu takkan bisa. Oh lagu baru nggih, sakera takkan bisa Mas. Masa pendekar lagunya takkan bisa. Loh, pendekar zaman now. Oh, zaman modern. Si. Ngomong apa? Pendekarnya galau jadi. Iya. Oh Pak Kiri. Bawani kali Kang Deso. Nah, niku tiange padha video, Mbak. Ayo yo.
gemoy. Perwakilan dari Sri Bandeng, Jaya Sakti, juga dari Muhammad Sastri, juga dari Walah nggih Mbak Agustina sing mau nggih main bandengane tapi kula mboten saged budal lek sore. Mas Maho niku ten kostume tulisane Singo Sejati niku. Tuan rumahe Putra Jati Mulya. Pimpinane Bapak Saiful, sesepuhe Bapak Suwoto. Matur sembah dulu sambar penghormatan dari Singo Sejati sebagaimana yang sampun atur paripurna ditautan sasaran pagelaran. Tinggal satu penampilan perwakilan dari Sri Bandeng dari Putra Jaya Sakti. Jadi pun yang mewakili kalau sebagai tindakan sasaran pagelaran teriring dengan tembang-tembang campursari Syah Era. Mek situ tok lah tripodku situ iku cuklek mencelat. Kuwi ngenani ora Untuk berbicara siang kembali ke Putra saat ini.
persiapan demi persiapan sahabat penghormatan sudah kita lalui bersama. Telepon ikut berpartisipasi bersama telepon besar Saiful Hajat juga Putra Jati Mulyo. Telepon hadir bersama Seguyur Revan Audio Bank Dunia Indonesia juga atas sound system. Telepon masih berdinamika, berjingkrak ria, berpacu dalam melodi. Telepon dengan satu dinamika Pasifik Jawa Timur, arek-arek juga panji-panji beroknya Putra Jati Mulyo PJM. Tasik sesi pencak silat Mas, tasik sesi pencak silat. Nah niki paling kemungkinan kali ningali undangane setunggal dereng dugi koyoke. Saya niki kan sing main 3 grup. Lah niki koyoke wonten 2 grup